sing dangdut tok piye? Masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong iki sing mboten niku. Tak pun mati. Mboten sing nyiarke sing mboten. Tasih wonten. Mbok kan mriki tak pertele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye balenan? Kita sambut mayat yang terakhir ini. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mudine kocok. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting dan juga kulit yang sangat putih. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yo, kita berangkatkan dirinya oleh nyu pala. Kenceng iki. Mudin kocok. Sing taziah piye? Taziah terus. Hae. Modene koclok. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Dari Tuban ya. Nggih. Wah, Iya. ora nyono-nyono malah ketemu karo penyanyi Mas Yudo karo Mas Andi ya no. Iya, iki wah luar biasa bengi iki. Iya. Wilujeng dalu picange. Wilujeng dalu Mas Yudo. Wilujeng dalu picange. Wilujeng dalu Mas Andi. Hormat Pak Bupati. Iya, selamat malam. Tuku roti ditotoli pitik. Apa Mas? Pak Bupati nyuwun dhuwit. Engko sik to. Ya kok sik nyuwun dhuwit. Urung-urung kok wis duwe lah ya. Terus oke, alhamdulillah semangat luar biasa Kabupaten Blitar. Wonten pantun kula Pak. Napa Mas? Piye? Tuku tomat nggo lalapan tukune neng Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Blitar yang ke-189. Semoga jaya sepanjang masa. Iya, tepuk tangan. Amin. Sementing aja kleru Mas Yudo. Boten apa Pak? Ada hari jadi Kabupaten Blitar. Itu diperingati setiap tanggal 5 Agustus. Ya. Saniki wis usiane 695. Betul. Yang 189 hari ulang tahun pemerintah Kabupaten Blitar. Yang kepinten Pak? 189. 189 niku nek kula utak-atik niku Pak. Utak-atik angka bau winter Pak. Nggih, niki bandar togel kok. Ngimpi tak tombo ira Apa tau. yang utak-atik Mbak Alisa? Ora otak ketik 189 tujuannya hanya satu, menjadikan Kabupaten Blitar menjadi kabupaten yang maju, sejahtera dan berdaya saing. Wah. 8 itu dengan landasan Pancasila. 9 semoga Blitar lancar dalam membangun Kabupaten Blitar. Wah, hebat. Kalau biasanya neng ngartin iki kali 100.000 Pak, tapi nek jenengan termasuk cerdas kok niki. Jalmo limpat seprapat tamat bathok polisi telek bocah niki. Madu adae kurang api ya Mbak nih. Wah hebat. Monggo paring dawuh Pak Bupati. Ya, kagem sedaya dulur masyarakat Blitar yang kita cintai. Kita tentunya bangga terhadap Blitar karena kemajuan untuk wisata sudah luar biasa. Betul, oleh karena Pak. itu ada semboyan olas kembar. Napa niku olas kembar? Aja lunga adoh sadurunge kemput Blitar. Weh, Mas Yudo pinter, tepuk tangan. Merasah tembara bujur ora usah neng gone Prambanan, nek durung singgah neng Candi Penataran. Ya, bener. Rasah neng Pantai Kuta, rasah neng Pantai Sanur. Blitar sudah punya Pantai Tambak dan Pantai Serang, luwih hebat, luwih apa menika ramah lingkungan, termasuk Peh Pulo. Pundi niku kula dereng roh nek niku. Ah. Wah.
Mukane olas kembar. Nggih. Sampeyan wis roh Kutel, wis roh Sanur, ning rong-roh peh pulo ora komplit dadi wong Blitar. Nggih. Pokoke aja ning Pantai Kuta dhisik, nek urung ning gone 99 karo Brindra. Pundi niku, Mas? Iku tak dudohi tak WhatsApp kok. Mbak Elesi aja ngentek roh. Nggih, mboten, Pak. Jadi semua warga Blitar harus cinta pada Blitar. Termasuk ayo bela dan beli produk Blitar. Wah, sego pecel enak. Nggih. Pecel murah, pecel enak. Murah enak. Ojo sayur sampai double. apa? Jangan double. Apa kuwi? Jangan double. Napa Pak Seno niku? Double. Jangan double. Piyai semene iso mumet kabeh. Tolong berhubung sampean itu bahasa Jawanya nggak begitu paham, pakai bahasa Indonesia, jadi ngomongnya jangan sampai ketetek-tetek ya. Ketetek. Kesusu-susu lho goblok. Wah, kowe marahi sing ra bener, belajar sama saya Mbak Elisa. Gimana belajarnya Mas TB? Mas TB cari nenek. TB ya bener itu TB telek bebek itu ya. Oh, TB seko telek bebek. Ora kok telek bebek. Belajar bahasa Indonesia sama saya. Gue udah lama di Jakarta. Wih, udah lama di Jakarta? Ya udah lama. Oh iya. Jakarta mana? Jakarta mana? Jakartanya Tanah Abang. Tanah Abang. Ah itu jadi Jakarta oh, itu. Iya, lah, kenapa lu di sini? Gue udah lama di Jawa, Mbak Alisa. Di Jawa lama. Lama karena di Jakarta hidup gue terlonte-lonte, jadi gue terlonta-lonta. Ah itu jadi Oh ngono. Nah, kenapa lu di sini? Gue di sini sama adik sama nenek gue. Orang tua lu nyokap sama bokap di Jakarta. Nyokap bokap. Nyokap sama bokap. Ya nyokap sama bokap di Jakarta nonton bokap. Lapuk pisan mengko. Nek Pak Rianto. Bapake wong Blitar lho ki. Wah hebat. Kemajuan Kabupaten Blitar di bawah kepemimpinan beliau pesat luar biasa. Wah iki nek gak sak periode kas rugi pokoke tetep ke depannya Pak Rianto. Untuk semuanya. Wah, Asmane mawon Rianto. Lah ngonceki neh ya iki. Iya aku sregep bengi iki Mas. Rianto. Rino wengi tansah ndedonga marang sing gawe urip muga-muga Blitar semakin jaya, adil, sejahtera dan berdaya saing. Hebat. Ayan. Lumayan. Yan itu artinya adalah lumayan dalam bekerja, disiplin dan berintegritas tinggi. Weh. Tolong Pak. Iki mesti iki bahaya iki keri-keri. Tolong Pak. Kalau ada acara nanggap wayang sama dagelan lagi. Rumang sampurasa bokon. Nggih Pak, soalnya jenengan anten acara mboten nanggap wayang kali dagelan. Lho, sing rugi sapa? Sing rugi awake dhewe to Mas, ora ditanggap. Iya bener. Wong kok iso. Nggih. Menika wau Pak Bupati badhe nembang nyekar saping gunung. Nggih. Kelangenanipun Pak Bupati. Dulur Blitar iki ngertine lek Pak Bupati iki isane caping gunung karo Blitar Kawentar. Ya turun niku. Siap. Nggih. Ngertine masyarakat niku, padahal nggih niku. Ora apal tok isane yo kuwi gitu lho. Monggo Pak. Ora sah bawa lah. Mboten sah bawa Pak, langsung nembang mawon. Nggih. Dek zaman Monggo Pak. Dek zaman
Mantap. Geni iso dadi semangate, banyu iso dadi patriote. Wah. Milanipun masyarakat Jawa riwis-riwis warga masyarakat Kabupaten Blitar tetap semangat untuk menyambut hari jadi Pemkab Blitar. Wah, jan luar biasa. Koneh iki Luar biasa. hari jadi karo Boyong Projo, karo hari ulang apa ki karo tahun baru. Pergantian tahun. Telu dadekno sitok ngirit. Ora. Ngirit pripun niku Mas? Lah tiga dadekno sitok kan jatahe kudune nanggap wayang ping 3. Oh nggih kudune ngoten. Ning mboten napa-napa. Mboten napa-napa niki. Didobeli telu niki. Nggih, matur suwun Pak Bupati. Nanggap wayang ping 3, jagalan ping 3. Terus Dagelan nggih ping 3. Dagelan ping 3, Pak. Soalnya enten pepatah, Pak, enten pantun. Apa? Magrib ayo padha ning tegalan menyangkali nyangking timba. Artinya Mumpung kok nanggap dalang karo dagelan insyaallah sampeyan mlebu swarga, Pak. amin. Pak Dumo kok iso. Menika sampun jam 12 Pak. Nggih, Kok pilih sami saking kan. Pak Bupati Joho, bapak-bapak pejabat saking forum Monggo. pimpinan daerah, mulai Pak Kapolres, Pak Forpinda, Dandim, Pak Kepala Indro, Kejaksaan, Kepala saking Dinas pengadilan. yang ada, monggo silakan Nggih. ke sini. Nggih, monggo. Nih. Ya, menyambut pergantian tahun. Ya. Petugas doa saged kaki Petugas doa Pak Indro. akhir tahun nggih. Petugas kok doa iki lho. Donga niki lho Mas. Petugas donga. Nggih aja diarani petugas doa. Tugas, Mbak Mudin lah ya iso. Ya, tahun 2019 sudah Nggih. banyak yang kita raih, Nggih. sudah banyak yang kita hasilkan, termasuk Pak Seno, pemerintahan kita semakin baik, semakin bagus. Amin. Opini yang diberikan oleh pemerintah lewat audit BPK, kita pengelolaan APBD wajar tanpa pengecualian 3 tahun berturut-turut. Alhamdulillah. Termasuk doakan seluruh masyarakat rumah sakit Serengat gedungnya tahun ini selesai. Amin. Rumah sakit yang bagus, rumah sakit yang baik untuk melayani warga Blitar bagian barat dan sekitarnya. Dan semoga nanti pertengahan tahun 2020 rumah sakit Serengat sudah bisa operasi memberikan pelayanan kesehatan kepada masyarakat. Amin. Tepuk tangan untuk rumah sakit Amin. Serengat, kita semuanya tepuk tangan. Hebat. Dan doakan Bapak Ibu untuk jalan lintas selatan segera dimulai, dan tentunya awal tahun ini dimulai dari Tambak ke Serang, dan doakan jalur-jalur ke pantai terus kita adakan pembenahan, kita rombak jalan jurusan Tambak, jurusan Serang ini kita ganti dengan konstruksi beton. Luar biasa untuk Blitar. Karena apa? Blitar Selatan potensinya luar biasa. Wisata alamnya luar wisatanya biasa. bagus. Hebat. Ya. Terus Nggih. kaulin, kle, Nggih. pertambangan baik. Baik. Termasuk luar biasa telur ayam. Produksi telur paling unggul se-Indonesia berada di Kabupaten Blitar. 30% pemasok secara nasional adalah dari Kabupaten Blitar. Wah, Blitar yang banyak adalah Blitar Selatan. Tepuk tangan lagi untuk Blitar Selatan. Sampeyan butuh ndok cukup teng Blitar Mas Seno. Termasuk Lombok. Lombok nggih Blitar. Lombok, Blitar. Nanas nggih Blitar. Blitar. Wes. Terus apa nek? Hebat. Wah, oke banget. Apa gimana? Tembakau juga, tembakau Selopuro terkenal itu Nggih. dari Blitar. Betul, Pak. Nggih. Kampung coklat, Kampung coklat. juga Blitar. Ya. Terus pisang Cavendish juga dari Blitar. Blitar leres, Pak. Susu, Nggih. susu. Wah, niku senengan kula niku. Betul, Pak. Halo, Pak. Kersane sehat. Sehat, Pak. Iya. Nggih. Itu juga Blitar luar biasa. Hebat. Ya. Termasuk orang-orang terkenal juga Nggih. dari Blitar. Dari Blitar. Pahlawan-pahlawan dari Blitar. Nggih. Supriyadi Blitar. Pahlawan peta, Bung Karni Supriyadi Blitar. juga Bung dari- Karno sang proklamator Betul. juga Blitar. Bung Karni sang pendesak proklamator Blitar. Nggih. Oh ya. Wapres kita Pak Budiono, Pak Budiono juga dari Blitar, juga. dari Blitar. Itu orang bagus-bagus. Potensi Tapi ada semuanya. juga tokoh rampok juga dari Blitar. Kok malah wonten toko rampok baru? Enten, Pak. Kusni Kasdut. Wah. Oh, nggih.
tapi zaman dhisik Zaman niki dulu, sekarang saiki pun mboten sekarang enten. sudah bagus semua, sudah Nggih. baik semua. Blitar Dan doakan Bapak Ibu sekalian penataan Kota Ganegoro yang baru kita tempati ini terus berbenah, terus kita bangun, termasuk setelah pasar kita pindah, bekas pasar kita jadikan taman yang bagus untuk masyarakat Kabupaten Ganegoro dan sekitarnya. Yang hebat lagi wonten setunggal Pak. Apa? Walaupun Blitar ini kan terkenal karo daerah Sabrang, Abangan, Ya. tapi luar biasanya lokalisasi di Blitar sama sekali tidak ada Pak. Wah, Iya, hebat. Penggusuran pertama lokalisasi Mbak Elisa itu Nggih. juga Blitar. Blitar. Iya. Saniki wis ora ono sing lokalisasi online sedaya Pak saniki Pak. Ngawur kok iso malah Online bareng enak Apa iki. enak kok iso. Ya gumun kok ya. Nuwun sewu Pak Bupati menika kok dagelan ning kok ndri dhisik ra jamak-jamak. Nggih, Bridi. Ngertos online barang lho. Tapi ngomong-ngomong soal online nih Murah website kita online, bagus Bos. ya Pak ya. Online ini murah, 200.000 rong dino ngrungi sak pijete lho, tapi ya jalan kok. Kulino online kok deh. Jadi Nggih. apa yang kita hasilkan bersama rakyat dan semuanya kembali untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat Kabupaten Blitar. Ya. 2019 sudah luar biasa, namun juga masih ada yang belum selesai. Oleh karena Iya, itu 2020 mari kita selesaikan, dan yang belum dapat kita kerjakan di tahun 2020 agar Blitar semakin bagus, Blitar semakin Sejahtera luar biasa Dan berdaya saing. dan berdaya saing. Wah, Semakin gila. sejahtera, maju dan Maju berdaya berdaya saing. saing. 2020 lanjutkan teruskan Pak Rianto. Tur Insya niki Allah. cocok kali lakone lho. Apa? Bagong takon bopo. Bagong ini kan simbole wong cilik. Heh. Takon bopo ibaratnya Blitar ki takon bapake iki sapa tahun 2020, ya iki Pak Rianto sing wajib untuk didukung menjadi 2 periode. Nggih. Pokoknya nek Pak Rianto ngaso 2020 pokoknya bendino wayangan. Ah, Sing kandha sapa kuwi? nggih. Kuwi mestine sing anu Pak Dalang untuk dagelane. Wayangan tapi berupa tip Pak, CD ya. YouTube Pak. Kalau YouTube kompleks. Mendekati ya. Nggih. Itu apa Mas Judi, silakan. Kirang Mas Judi. sedasa menit, Pak. Wah, Nggih. pas nih, 12 pas. menit nggih. Nggih. Ya. Kirang sedasa menit Pak. Kurang 10 menit. Nah, Nggih. Napa diselingi Selingi satu lagu. Nggih. ya. Doa akhir tahun. Oh, doa akhir Doa tahun akhir nggih. tahun. Nggih. Doa akhir Dhisik, tahun. Mas. Nggih. Oke. Tentunya kita selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Blitar masyarakatnya semakin sejahtera, Amin. Amin. terhindar dari mara bahaya, Amin. terutama dalam musim penghujan semacam ini. Bencana alam di Blitar tidak ada. Amin. Amin. Seandainya ada, tidak membawa korban yang terlalu banyak. Betul, Pak. Ini harapan kita semua. Oleh karena itu, marilah Bapak Ibu sekalian, di penghujung tahun 2019 ini, sebelum memasuki tahun 2020, kita berdoa bersama-sama. Ya, Nggih, nggih, Pak. tentunya ada Pak. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Iya. Ya, Pak. Selamat tahun baru, Mas Selamat Yudo. tahun baru. 2020. Selamat tinggal Happy New Year. Beng ambal warso. Ah, Happy New warso Year. enggal. Enggal. Warso. Warso. Mbak Warso enggal. Iki ngopo? Kupingnya bodek. Dodeng. Ya rene rodo rene. Bantere mercone ya ampun. Sik ngentekno iki sik lho. Paling gorong jam Kok nggak main karo suara mercon kok gila? Lah nggih. Kuwi Trauma. keringetan langsung. Trauma Pak kula Pak. Loh, tahu mang apa, Mas? Mangke riyen to Pak. Nggih. Tesik kersane telas riyen. Nggih. Iki lho dhuwit pira wae diobong iki lho. Wong mampu kok padakne kowe ya. Wah.
Sip. Rencana tahun ngarep ditingkatne. Tingkatnya pripun? Granat. malah ras do wayangan kok. Oh, kembang api kok marahi modar. Matur. Waduh. Oke. Ye. Nah, sik ayo. Ya ampun. Wah. Wis to Mas, gawe sesuk neh ngono lho. Gawe sesuk piye wong tahun barune saiki kok gawe sesuk? Barune iki ae. Awas matanya kelilipan. Apa Sa? Matanya kelilipan. Tahun barune iki ora sesuk, masa enek tahun baru Muhammadiyah karo NU. Dewe-dewe. Iya. Lah. Yo event setahun sekali. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yo. Lah, Kemeriahan. ono yo banter e, Bake. Ket mau banter kabeh ket kabeh. Yeay. Aku ki wing samar. Samar pripun? Kali kula tau nyumet tembang api niku duwer ngenten menggok. Nggih. Nek menggok rene iki lho. Kok nek mlebu jare sinden ora apik. Bosok malah. Oh, mati malahe. Kupingnya metu tisu deh. Ki ngopo ya, Mas? Ben ra krungu. Niki kersane mboten sepi. Nggih. Bareng kalih niku anu napa medlin napa? Ah, monggo, Nggih, monggo. nggih, Ya, nggih. diaturake Mas itu monggo. Nggih. Nggih. Kesanipun anu. Nggih, napa? Arep diceluki buka celuk napa pelok napa slendro? Monggo. Ya, monggo sing kira-kira gayeng mawon tur Nggih, meriah ya. Lah, meriah. Sinden Mas, iki mas, mas aja dipleroki. kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh pancen ngerti yo sing eling permomo aja ditinggal kabeh pancen ngerti yo sing eling permomo sing budaya bidan gak ono, puskesmas ora ono, dokter ora ono, eneke dukun bayi. Lah terus akhirnya ben cepet nerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis bicange. Nggih. Kok tengah sawah lah kok bledek bianter. Dayar. Mbokku semaput tek aku metu separuh serut. Aku karo tingak. Bayi ya wi. Niku Republik Indonesia. Saking Menteri Kesehatan mergo nangani wong kae lho lah. Wayahe apa? Wayahe arep babaran. Anu kliru nggone mboke. Alaman apa ming sak dukun bayi niku nek kliwung. Oh nggih. Kali ngaturi pirsa bile tanggal 12 September. Mulai. Kok sing mburi malah mulih Iki iki. masih golek kon sing Padang. Mbak Anting niki nggih. Mbak Ante. Mas susu sapa? Lah asmane sinten to? Denko. Ayo, Denko kuwi apa? Susu. Ting. Sing Tete. dawane no, Pak. Ayo sing biasane ae lho. Sing tok lho iso radong aku nek bahasamu.
Oh. 3 kali. Ini racah cong, ora mungkin racah cong. Iki lho ngono terus ta. Oh iki sisamu gau. Ora apa-apa. Oh mau kowe kempro ora umum lah. Aku iki ae. Aku mung sediluk ae. Tak celupne tok terus mulih aku. Mau aku ning ngene iki ning omah ndek telu las e. Senenganmu sing tipis enak sing lemu. Lemu iki penak. Ngapa? Ngisor. Mantap. Meneng sik, Nduk, meneng. Apa iki ya? Awas lho. Iki saya munggah lho. Kok mbok kompok. Wis ajae kurang lemu kok ya. Kok kurang lemu ya iki kurang plek lho. Iya. Sing mbok kompo sing gedhi awakku. Apa? Sirahku malah. Malah helbe terus sil palus wae ngene. Omongane karyo mane Karya maneh. Ya. Kandalo Rono terus Pemenasane ning kene tapi finishing ning kene lho. Kuru petuk kuru suarane mak kelotak ngono. Yo ben tak lateni. Mas Yuda. Dalam Menika ugi wonten nawala sahabat karibipun Pak Riyanto Pak Bupati. Nggih. Pak Udi menika wonten Gresik ugi nyuwun tembang. Sak merdekanipun mila menika ugi dipun aturaken Pak Udi. Oke. Kagem Pak Sekda menika ugi penggemar wayang nanging tembe gerah dipun dongaaken supados dangan. Amin. Nggih. Kaya muni neh to no ke nyapet ta. Ijane wonge turu piye kok telat ngene lho. Ayo. Setengah 1 lho. urip yareng mati piareng ini kaya nggon siman di jembatan Ancol kae lho. Kok Ozi Saputra Ozi Saputra wis mati. Yuk, tarik.
masih bersama bareng-bareng dalam keadaan yang berduka ini. Aduh Gusti ya Allah. Kita semuanya menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Mas Andi. Wong iki sing mboten niku. Tak pun mati. Mboten sing nyiarke sing mboten. Tasih wonten. Mbok kan mriki tak petele sirahe. Niki saestu, Pak. Piye balenan? Kita sambut mayat. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mudine kocok. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting dan juga kulit yang sangat putih. Mayat ini saya apa saya? Saya apa saya? Yo, kita berangkatkan dirinya oleh Nyu Pala. Kenceng iki. Nudin kocok. Sing takziah piye? Takziah terus. Hae. Modene koclok. Yenceng ngono kuwi. Wah, Wong niku ya ora bakal awet suwe mudin kaya ngono kuwi. Jek urip ta mudine. Wis wingi tak pateni yo. Nggih, mangga. Siap. Nanti bubuk asmara mangga. Bacak. Ya. Bubuk asmara. Ha. Dibawani mboten niki? Nggih. Oh nggih. Nggih. Nganti nangis lho ning guyu aku. Mergo sirah gundul ki. Iki lho metu kebule. Kok kaya pental lho. Ana Belok terus kebule. sirah kok kenal pot jeneng. Elisa yo aneh-aneh. Wong sirah kok metu kebule. Apa nyawane muntut-muntut apa piye? Lah, aman. Ah ngono. Ditutupi. Kaya anu perjurit Jepang. Kaya kaji malah kaya kaji. Kaji apa, Pak? Emprit kaji. Ya didongakne masyarakat kene sapa ngerti sampeyan awakmu iso munggah haji. Amin. Sampeyan munggah haji sebutane haji sokeh. Lah kok iso? Disokong wong akeh. Tek padha karo tanggaku. Ngapa? Omahe desa kena jalan tol, akhirnya untuk duwe akeh munggah kaji. Dadi haji apa? Mansur. Kok iso? Halaman kena gusur. Tanggaku munggah kaji baradol sawah dadi kaji wahyu. Lah kok iso? Sawahe payu. Tek padha karo nggenku ta, Mas? Ngapa? Tapi mbiyen banci, saiki insaf terus akhirnya munggah kaji ning Mekah. Banci sadar munggah haji. Ning Mekah. Dadi haji apa? Mutmainah. Kok iso? Lah kulo ngemut bareng sirang genah. Lah. Ya cok pisan nih. Kenal pot. Cah rupane ra member. Mandura diajeng Mandura. Mundura. Mendoro maju. Prabu Baladewa. Baladewa. Iki Mas Bagong. Mangga. Nyingkar nyingku. Tak tonyo tenan lho suwe-suwe. Ora iki ora dijenggleng. Kok ora kayak mau to? Beda. Mas aku dijeng. Olah ae. Wiwitane nyingkar nyingku. Kaya toprak ki lho. Bangku, jak roman. Kaya karon sih ki lho, totoke Gatotkaca karo Sugriwa. Pergiwo Sugriwa kethek. Dong, Drek. Ngerti bae. Gatotkaca karo Pergiwo. Ayo entar. Yai Pergiwo Yai. Sabar, Bos. Sapa jarwo goblok iso tunggale. Pripun Kang Mas? Menapa ta? Manuta tak boyong ning Praja Pringgondani Yai. Nuwun injih Kang Mas. Yai Pergiwo. Sok yen kowe kelakon dadi Widur Sasana celuk kok iso ngene-ngene. Embekan ngene Dursasana. Lisa ora. Ora. Lingsem yen kek mutan. Mbak Tatin. Ngapa Mas? Jeneng kok ora ket biyen-biyen kenal awakmu. Terus Waduh. napa nek kebiyen kenal arek Apa ngapa? kenal ket biyen? Bojoku iku wis rupane elek, latah
pisan. Latahe bojone piye? niki latah lho Mas Latahe pripun? Nggih. wong latah nek roh napa-napa lah mesti disebut ta Nggih. paman jaran Jaran. Sapi. Sapi. Wedhus. aku capek teng pasar gegerne wong sak pasar perkara Mergane? latah Arep tuku kangkung kali bayem. Lah sing bakul niku lanang didasar ning ngisor, sing bakul lungguh katoke suwek. Lah bojoku kan mlaku timi karep-karep ngomong tuku bayem karo kangkung. Berhubung ngawasi sing bakul katoke suwek langsung nyuwun sewu tumbas manuke. Bakule terus ngaten mboten disadi. Kaya gendeng ngono kok iso. Latah napa sing diweruhi disebut niku tadi. Nggih. sak roe ya ya ndak lelampahan kangka Jenengan benjing mampir teng mriki Pak Seno. Pripun? Kula dudune sinden sip Pundi? jenenge Yutin. Sinden paling nekat dhewe sak alam donya. lah kok iso Dijaluki ladrang wahyu rapal ini. Nggih. Maksud nyuwun apa ladrang wahyu? Oh nggih. Srataruna ujiya jangan kara mongko sisaning jumadi manungkul ing karya kang akeh gulane besane sembodra patenono kowe ya lho tas enten wong iki lah iki mun dipateni bareng mudun niku wau Alah. Werna-werna wae. Monggo. Ya. tresno tulus nadyan ing gubuk asmara Buk asmara. Nggih. Monem loro patmo. alah tunyo tenan lho engko ora ngerti laras kok Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak keleret ning cagak maaf
Saya marah hati Ya, matur suwun. Ya, Mbak Tatin.